temen yo. Yo. JP aku pokokno apa-apa lho ya. Beres. Pokoknya JP ya. Tak tuku nomor corong trek. Ngono. Sekitar. Iki. Nah iya, manu kok gelem ngekek kok biasa nih. Oh manu iki. Kok anu rek, kok nobat rek. Kok narare. Halo Bor. Lapone. Kon di. Oh mai lho. Manuk lho. Apa ditakon iki? Apa? Manuk kuwi. Mas ae. Sekitar. Iki lho kancane. Apa manukmu ku? Mas ae. Biasane ngekek tok. Muni salah waya kandangan. Sekitar. Iki lho kok apa iki? Apa sik manukmu? Sing ngerti manuk ah. Apa iki? Lemes, tak durung ngekek. Duh, nyucukan kok lemes e. Kane cerita iki. Yo ngomong to mencret. Tukokno obat ae, tukokno obat. Delon teleke sik, putih takune iku. Teleke. Delon sik. Yo putih kuning ijo nyampur. Waduh iki positif iki. Diabetes iki. Diabetes. Wah, ngawur ae. Namalan. Tukang obat kono lho nang iku. Ujar kono lho. Obat apa ya? Pati yuyu. Pati manuk. Apa jenenge? Skater. Takono kono. Ganggu ae. Takon ndek kono ono obate. Budal kono lho. Ngono ya wis. Obat manuk. Yo, Skater. Mencret ngono yo. Skater. Tahu titip sik nang kene. Skater. Ya. Ya wis. Iya. Apa penting yo? Tak jali ciparen iki. Hah? Tak jali cip 2B. Iya. Wah. Gelem. Iki wis oleh obat iki. Bos. Oleh obat iki yo. Ndang pianuno, campur banyune iku lho. Iya, dari wong ini anti mencret. Iya wis. Sip. Iya, Sampai wis, Nang. anti mencret iku. Wis ngekek. Ngekek tok ya dari wong ini. Masuk. Anu tutun cek lembut. Yo. Wah, wis gampang. Aku ono cerita lucu mah kok. Aku ya. Oh niku tak koreken blas. Apa? Cerita lucu mah kok. Apit kan wong iki mah ya. Apit nuwun sewu. Lagu-laguku nuwun sewu mesti dikirokno kowe wong. Lucu temenan. Wah, piye Pak? Bukti. Sira kate skater yo. Alah ayo. Menang salah. Ini dari mana? Wong istilah kali wong iki. Baik. Ngono yo. Boleh kabeh koyo ayo barani. Temenan. Wong iki nang Kon temen apa? kandhani kok. Ora tak gemplang genteng lho kon. Untung mah. Ayo kok wong. Kon ngomong sak ngomong ya. Ya. Kon pasti ditiru. Ame sejauh pasti ditiru. Sing nyoba kon sik. Aku sik kan sik. Ora tak gemplang genteng lho kon. Kandhani kok. Nuwun sewu. Mangga. Cek. Aku sih. Bener dari sontek. Aku sih. Tak berhasil kok nek konek jelas gak berhasil lho.
berhasil lho kabeh lho. Cuk saiki aku. Sik. Nun sewu, Cuk. Monggo, Cuk. Loh, ngomong tuh. Ayo, terus ngomong. Paniklah, Mas Afgan. Ribet sampai ngono. Oh niru. Kon mang ngomong apa sih kon mang? Aku niru kon mang rek. Nyopo dasani? Nun sewu, ya nun sewu. Tapi mburi tak ejo. Oh, Lho kon niku. Dadi wong yo sing duwe tata krama. oh. Oh niku. Nun sewu ini wis bener lah apa mbok ejo bareng yo. Ya ning ngene arek-arek iku. Oh, duwe padakno mek kanca-kanca ae niku. Sing duwe tata krama nang wong niku. Tues. Terus kerja rek. Ojo lan kono ketemu wong e maneh, Nggo.